Apa iki, Tru? Titi larase. Atapakan pakan ono manukku dewe. Aku sing elek kuwi. Hah? Sing elek nggon manukku dewe kuwi. Lho, manuk kutut teh. Lah iya. Iku aja dunake saru meneh lho iki. Iki ki manuk kutut ora yo. Aku ramah itu lek kowe iki dode manuk ning aja. Iki ora urusan manuk werna-werna, iki manuk kutut yakin. Aku ada di jerok-jerok ake. Kene iki gendeng kutut manggung manuke kutut, manuke dhewe kok njuk manuk sing ora-ora. Aku singet karo kanca-kanca kuwi senengane iki cok. Menjerum ya kondang iki sing elek iki aku. Nyatane iya. No. Sing mulang kowe ora apik. Lha apa-apa tak e dhewe kuwi anjure mayir. Manu ikutut ngono wae ya, Tru. Heeh. Iki ngarepake gong timbang dibawani becik tak suwunane dolanan. Dolanan opo? Sing cocok lawan kekarepaku. Sarung jagung. Oh, sarung jagung. Heeh, ya jajali.
kembangnya mengkupas semua napik yang atasnya mung sarung jagung setidik diparingi lancarane. Kui rumangsaku cocok wireng sarung jagung kui rasa katresnaning garwa tegese wanita karo pertimbangane. Lah iya ning siji padha siji tegese katresnan jati karo katresnan jati. Ayo mulane ana tetembungan sarung jagung rasane kabut tantresna ngono kae ta. Tur jane ming klobot tare wangi korban jiwa raga mlaku adoh anggresula ngono ta. Watone sesandingan agawe semati kunatian munggah gunung ora wegah watone tansah sumanding lho mung tansah eling sarung jagung rasane kabutan tresno nek ra weruh sedina kaya setahun sarung jagung abot rasane kuwi ana kono kuwi apike. Angger sing jenenge bojo kuwi ora wis dina kaya setahun kuwi tresno temen. Wis genah kuwi wis persis kuwi, Truk. Persis kaya ndek aku. Oh ya sute kena ramli karo aku wis dina ngono. Kong agang yang. Ora kondur Mas ya apa kondur ngidil apa ya ngono. Oh, bojomu. Heeh, orang ya anyar yang. Oh. Anyar, anyar wong isih buntelan plastik. Mahalek megenah nek ming boneka. Kuwi sing jenenge katresnan jati ngono nek ora urus dina kok setahun nek iki tresno ki ming etok-etok ya. Nek ta weruh sedilit kaya setahun sarung jagung bojoku gek mutarone ngene iki. Lelakon kok kok ngono. Ya ora umum ana bojo kok dandang mutaro. Saking sengit-sengite weruh kuwi sebah kae. Mula jejeri bojone trimo nyawang wong liya. Ya ora. Anjuk le arep putut manggung ya. Ha iki engko terus nena-nena ana terus rampung. Oh. Aku sing biji swara gamelane songo bijine. Oh, gendinge runtuting tabuhan 10. Wah, syukur. Wadang ganane 11. Ora ana biji kok 11 iki. Paling akeh 10. Oh, ya mesti dilongi, dilongi. Oh ya, mung 10 lho iki. Jogete bijine 7. Ra, apiro loro. Kadigene apik iki? Kadigene elek lah tangane iki iki. Angger dinggo ngono-ngono kok muntu e. Ya ora. Saananane, Gong. Lek ku sing iki le gending ora langsung wiwit cengkling tekan gong ora langsung. Lek ku sing iki dadak leren geguyon kuwi dudu seni kuwi. Nah sing asli seni ya anggar gurung urung tekan gurung meneh urung leren iku marak dadak leren do gergerang. Oh mesotok cacat tak cacat ini dadak geguyon cacat saya genten kowe tong ngaku gending apik reng gending ah tur gending aku ming sepele ning mengkupasemon sing kena dirasakake. Slendro apa pelok? Slendro. Tak nyuwun bawa pocong tibane gending rujak jeruk wiwit seko lancaran banjur dibatangake bali lancaran meneh. Kok ngapa tembangi pocong sing tok pasrai tak nyuwun sawat lan nyuwun suarane ibu ing sangka Solo. Oh iya jajali ing seko Amerika ana ora ana. Oh iya sing tekok kok sing ora ora kok
barang gono wanit wangnu rondo ada rasa ru semar. Tempat baju tiga tu kacau. Pocong ganti sing anu sing ibu seko srandaang iki lho sing irunge rada mbangir kuwi wong ibu sing seko Solo cinta karo Semar ayo umume iki nek tembangi ngono kuwi sing kok ora ana to ya karangan muni Bagong iku dasar satriya kang bagus waduh wujudnya kok luwak kok bagus Sokor amin karasane gedor
gending rujak jeruk ki pancen gagah. Lah ya wong ki pancen tembange tembang gagah. Aku iso ngandhake nek mengkupi tutur. Rujak jeruk, rujak enggu tombo ngantuk. Negara ni saya maju kabeh rakyat wis matuk. Wah apik kuwi jan apik. Rujak kelapa ling rujak pikire gelo. Ayo kanca sing waspada negarane Pancasila. Wah edan kuwi apik kuwi. Apik kuwi edan kuwi. Rujak kacang ling rujak ra kena jegang. Mbak Yuka kang do tumandang ayo bebarengan berjuang. Wah gemblong kuwi apik kuwi. Apik kuwi jan gemblong kowe. Pengarangmu apik temenan. Rujak jambu ling rujak ra kena nesu kakung putri podo maju negarane dimen mampu. Oh tikus ki apik kuwi. Apik kuwi to, apik. Wah, jan wis babi iki. Ora ana apa-apa kok ngunek-unekke wong. Rujak lendut dicampuri temulawak. Dikai jenewer, ditetesi mblek. Piye? Pandange rusak. Kowe doyan ngombe apa wetu-wetan kok ngono kuwi. Bijine petrole joget pira? Bijine le joget 6. Gendinge kabuane 8. Ukarane ki mau sitok. Waduh sing sate. Apa ora iso rujak lendut? Upama iso penjaluk ujane wis tak sediani 20 bijimu. Mbuh gong ora. Wis jajali bagong kon gending. Wis saki bagong gendinga. Petruk wis rujak jeruk. Aku putut manggung. Mongko pelok barang slendro muni kabeh. Saki kelar gending apa? Are njaluk model ngendi? Jajal cara kulon ya kena. Banyu masang. Seneng kowe? Seneng. Kicir-kicir. Ya jajali. Ning Banyu Masan. Banyu Masan. Nganggo dibukane apa? Lho buka saka mburi. Isoki iwak
enak dewek isu wedhus ngono. Oh ing. Beki ngopo karang tangi turu kalian legerang rasa dadak gerayang-gerayang laras mah waton bengok terus akaro angop mongko oh wong dirong ora cocok kok ngono njur enak dewek isu wedhus ar bumbu apa kowe jali nek bumbu gule isu wedhus bumbune gule ora bagus kece so babi bumbu nilotis aja li kong pangirang mana harap rapi wong ireng manis ning nung ning ayo ini nek ora kleru nek kleru yo arep rapi oleh wong ngemis ya waton muni ora iso babi ning bumbune upama bumbune kluwo isu babi bumbune kluwo arep rapi oleh wong tuwa kok gelem awis kebacut anak-anak ini lah marah tuwane nyukupi aja rakitan isu tak endrin juga aku ngepek anak saya elek upama isu kodok upamane isu kodok bumbune pecel dadi ning kodoke mencolot upamane piye Gong isu kodok bumbune pecel ning kodoke mencolot nyemeng karep bumbu wedok dipangan rasane pedes ora ana liyane ora wong nembang kuwi jan wong wong andum panganan wis gedhe leren capek-capek iki pancen semono gede ini kok ditutuknya mak gendut ngono ya sekarang kamu main pelembungan ya wes god darah leren labrak temenan ayo leren bentaramu ngarep-arep galuh yee di anak teluit dan kabeh
Ya mula-mula ya Bagong mau. Bagong dadak gendingan mau. Wah, mah lali ora dibiji. Wis bubar kok. Oh. Derek Ndoro Abimanyu. Sowan onong pertapan kira tau. Sowane sing prayitna ngati-ati. Bagong kuwi aja oleh cenanangan kuwi sowan ngersani pendhita mung nek ngantek di dukane. Aku manut aku. Sowane wis manut. Pancen manut ayo tong to. Mumpung sangadya penemban lenggah dinulu sangka kene tejane kaya srikan roron. Thank you.